Sugeng enjing lor, iki ceritane aku lagi ngirisi gula merah, gula abang ya tak irisi. Iki ki aku arepe gawe jenang dodol lor, iki ning Kambil Parutan. Nah, iki tak peres santane ya lor, iki mau tak cukup separo tok. Nah, iki banjur aku ngukus ketan. Iki banyune wis umoh, banjur ketane tak emplungno. Iki aku arepe gawe wajik lur, wajik ketan ceritane. Nah, iki ketane tak dang dhisit. Bareng ngono nyambi nunggu ketane mateng, iki aku nggodhog santen ya lur. Nah, iki tinggi gawe jenang dodol wis tak cepakne. Nah, iki tak weruh-weruh kok wis wayahe ngaroni ya lur. Iki tak dekek mangkok, tak soki santen panas, santen ungu kae ya lur, kuwi disokne awor karo ketan iki. Nah, iki ben sampe meresap. Bar ngono dikukusne ya lur, dikukusne arek-arek 10 menitan lah. Nah, iki wis bareng ngono tak wis menerim ya lur, wis diweki iki nggih wajike ketan wis meh mateng ya lur. Iki ceritane nggih wajik ketan.